ngang ngang jack kia yo jajal anak wedok neno neno no om nyangking pekor kencah nane yo saiki genti aku tak nyuwun karo genduk Umi Hafifah sak mboke pisan yo karo Bu Kesi biayi loro yo iki minangkani panjaluke Pak Kentut kuwi kon ngedekne ha iya kuwi tukang dandan listrik nggonku ha iya mulo yen nganti ora tak pinangkani iso engko kabel dipedhoti kabeh peteng dedet ini dhewe wah iya ya wis kene ra apa-apa ayo ra masalah ayo berdiri berdua duduk duduk yo ngono tegese ora pilih-pilih yang pinuju tanggapan nih kon ngadeg gelem pengen Pak Demarno kon ngadeg sambat ojo nganti no jadi tetap ikhlas lahir batin Bu Kesi ya. Ikhlas Pak ini lho Pak aku ini orang ini ke orang gelem ngadeg ini aku ini seru mongsa isin lho Pak aku kan wis tuwek terus saiki awakku dadi bubrah melegendong sak mene gedine aku isin saya tidak jadi ke genduk Umi sing awake sik cilik. Lha ora apa-apa kene Mbak Indah Laras semono gedene malah kewes ngono. Dadi ora masalah. Sing penting ki cara menggerakkan tubuh piye carane iso luwes milangoni. Lah ngono kuwi sing penting. Mbok dedeke apik pakulitane putih lek ora iso gerak kaku kaya apa kuwi den-den sawah yo ora enek gunane. Ngono. Iya, iya, Pak. Sing penting ki ekspresi gerakmu ngono ya. Oke, siap-siap Pak Mu. Ngono ya Om ya. Nggih, Pak. Nah, ngono. Ibumu kuwi kudu kok conto. Tegese dadi waranggana sing alron. Nembang apa wae siap, biyen ki terkenale campursari Maduma karo apa wae Surabaya kae. Sinar Baskara Bu Kesi ya dadi penyanyi ngono lho, Nduk. Nggih, Pak. Heeh, dadi ning panggung wayang ya siap, ning kelenengan ya siap, campursari ya oke, ngono ya. Nggih, Pak. Heeh, wis ngono kuwi. Wis anggere omongan karo Umi sine mung nggih Pak tok men. Ayo. Ya wis men ayo. Ya wis kencan dhewe nembang apa? Cah loro. Wong loro. Ayo, ndang. Pengen nembang apa, Nduk? Ning aja kodang kuning lho ya. Ayo, ayo. Apa ngono. Apa, Pak? Dumun wae. Oke, lak Du. Astrondono Semarang. Oke, ya. Ngomong perkara sing egolan ku Umi ra masalah. Sing penting bawane wong loro sik. Ya. Ayo, ngono. Yo, saiki mboke sik, mboke. Yo. Jatuh sore kaki muar tak kekrek lambe ini ya dulurku wih ayo tau iso muni sinden nembang ape-ape aja turu de ngono kuwi jane piye ha iya tut kentut ha iya yo anna anak wedok. Neno neno. No om. Nyangking pekor kencang.
Terus dong, ya. Isi sandang ya. Sandang kelawan suarane anakmu wedok Bu Kesi. Jan, jos ndak umum, Pak, Pak. Ora rugi lek ku nglatih, lek ku ngajari bendina Umi, ya ampun. Ben sore rekake angger jambar maghrib nang omah Jaten. Sinau ngendang, sinau ngender, sinau ngrebab. Umi Joko. Jam itu teko. Ning ora let suwe jam 8 kok jelompong teko ya. Aku curiga. Lah kuwi ya sinau pengen ngendang kaya Pak Heru ngono setelan karo aku kok ya. Wah, iki bocah iki. Lah delala kok jombrong teko jombrong. Lah bapak mboke iki lho tanggapan aku ngerti lah kok Noval iki kirim apa jenenge kuwi WhatsApp anu foto. Bu, niki lho Bu bocahe lek nunggoke kula ngantek keturun-turun teng kursi niku Bu. Monggo sirahe disandarke ning pangkone jelompok. Ngono ku jal. Mau dipamerke mboke piye jal ngono cah cilik-cilik wis. Wah, pendopo kae pendopo suci malah nggih maksiat ora. Ngawur emburi kaya nek langgar kaya jenenge langgar kidul amat dalan ora malah neng konung gih selfie selfie ora ayo anggere rangi main nih ayo lah ayo saking rekae omahku lah tak pasang CCTV tentu ayo mongko rekamane iki kok CCTV ketok ngati-ati aku wah tak kira iki masya Allah Mas Dodo terus bangsane Agung blonderi wong alus-alus ya Allah. Pembantu kula anyar jenengi Lilis. Kuwi iso di ngono. Ayo nendi? Ayo nendi? Mas Dodo tek bokonge ngono kuwi. Bar kuwi tak stelke, tak apa tak ref ulang ngono iki lho, iki mung kelakuane sapa ngene iki. Mas Dodo ngalih karo senes kula kok Mas Mas. Hati-hati ya nek CCTV saiki ora. Klebu kowe ning pendopo warang om ngati-ati tak teropong ngono kuwi. Lho mboten aneh-aneh kok, Pak. Aneh-aneh sekolah sing tenanan. Lah sing nang ngrebab yo ngrebab sing apik. Nggih, Pak. Nang ngendang-ngendang sing apik. Nggih, Pak. Gender-gender sing apik. Nggih, Pak. Heeh. Men sampean dadi siswa sing bener-bener menjadi siswa yang profesional. Nggih, Pak. Teladan handal. Nggih, Pak. Heeh. Mula kuwi kudangane wong tuwa yo nduk yo. Nggih, Pak. Wis ngono terus ndak aneh yo. Ya. Ya Bu Kesi saiki, awas CCTV ya iki, ayo. Ya Bu. Ya iku bagian nipo bareng Pak Dalam. Eh? Bareng lagi. Oh iya, bareng. Ra bareng ra marem. Ayo ndak. Ayo. Ayo. Wong melek sabarna tepuk tangan kagem Bu Kesi lan Mbak Umi para lenggah sedaya. Wah, anak dan ibu iki pancen cok. Ayo pancen ya jos kari gunting di vlog. Ayo, heeh. Iso beredar. Iya, langgam kadung tresna ya, Nduk. Oke, ya dapat ya apa? Ya. Angga. Umi sik, Yum.
Selamat bos katon tejan penggemare sampean podo monitor lan mengapresiasi. Nggih, Pak. Lumantar streaming ya ta. Angger wayangan kaya ning Blora wingi ora nek sampean kabeh do kecewa. Saiki disapa para Umi Mania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Umi Mania. Terus kula pripun, Pak? Alah wis ngono tek ra iso lho. Matur nuwun kepareng mengapresiasi. Nggih, kula ngaturaken panuwun panjenengan sedaya Umi Mania Fans Club. Oh iya, wah sampun purun mengapresiasi. Nggih, terus mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan berkahing Gusti. Ampun bosen ningali kula nggih, Pak, Bu. Nggih, ora bosen, Bro, aja melas ngono mesake banget iki.
Ayo, mesti tresno karo sampean. Nggih. Nadyan to kula namung nembang wujudipun podang kuning. Nanging podang kuning menika ingkang sampun mumbulaken kula. Wah, iya. Nganti tekan dhuwur teratak, ngono ta. Mula katelah sampean ki raja podang kuning atau ratu podang kuning ya? Nggih, Pak. Nah, ngono kuwi sing maringi tetenger dudu sapa-sapa ya para penggemar kuwi. Nggih, Pak. Kuwi. Ya moga-moga pancatan sampean nang kene sinau nyinden dadi srana sampean saya kuncoro, ngono ya. Nggih, Pak. Ah, ya wis matur nuwun pinarak. Nah, Pak Demu sik lenggah, Pak Po. Pak Po. Tesih. Karo nggih, Pak. Kula badhe ngaturaken napa sungkem kurmat kagem Pak Poh Kangko kalian Budhe Dwi. Sebab e nggih anu Pak. Anu apa? Pak Poh Kangko. Omong anu ora genah. Pak Poh Kangko piye? Kala wingi niku piye? Sing jelas ngono lho, kala wingi tanggal pinten ngono lho. Tanggal pinten Pak Poh? 19. 18. Katah pokoknya Pak. Oh. Tanggal katah nih kok. Oh. Anu Pak Po sampun purun anu kula. Kerso. Nggih kerso. Ngejob. Pak Po sampun kerso ngejob kula Pak Po. Iya. Terus piye? Terus Pak Po ampun guyu Pak Po. Iya. Lah mergo seneng karo sampeyan kok ya karo ponakane dhewe kok ya. Ngono. Nggih. Pak Poh, kula matur nuwun nggih Pak Poh. Nggih niko sampun disangoni nggihan. Ah iya, ya wajibe ngono kok ya nggih jek pedak. Kalih Budhe Dwi nggih disangoni niko. Nggih Budhe Dwi menjing upami kula nderek Pak Poh ampun kesupen peleme nggih Bu. Pelem apa? Kan nek kula niku Pak, nek nderek Budhe Dwi niku Pak. Niku teng ngajeng sinden niku Pak. Napa teng buri dingklik ngoten niku isine pelem kalih bon cabe Pak. Oh layak kae duwe truk sing kuning siji ki khusus ngangkut pelem tok kae ya. Dadi karo didol ngono. Iya matur nuwun kuwi yen pas Bapak longgar pas ora sekolah didhawuhi karo Pak D tetep siap lho ya. Nggih. Pak D kula badhe tanglet. Ngopo? Wis Pak D ne gerene sik. Pak D ne gerene sik. Ayo. Pas Armadi enek. Nah, wis berdua iki genah iki. Josar karo Joko, ayo. Ayo, yo coba kaya apa? Ku mak pang pak mbang. Heeh. Usik kene sik, ayo. Yo, Pak, ayo. Iki. Us rampat. Oh iya. Oh iya, aku ndek meneng celep yo diserampati aku. Yo, bener. Ayo.